Saiki ngene nduk, piye? Nyuwun gungane karo bintang tamu ya iki sing nyuwun panjenengane Pak Tuwa Sukat. Ban si loro ngadeka. Sapa Mbak Mimin Mbak Apri? Wah iya. Ya ngapa? Gundul-gundul pacoco. Yonggi wakoco. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Alhamdulillah piyayi kok le nyenengke, piyayi kok le nyandang penganggone orang leling semi. Weh jantenan. Atur sembah nuwun. Panjenengan niku disawang saka adoh ya cantik, saka cedhak ya cantik. Berdasari panjenengan menika nggih bocah sekolahan. Tur panjenengan niku nggih ora ngiwake perkara tata krama. Dasare nggih wedok asli. Lah iya. Wedok asli mulo raneh lan moka sampean akeh sing do tresnani, tresna perkara budayane. Lah nggih, termasuk Mbah Katno menika lak nggih tresnanipun kalian kula. Mbah Sukat to? Nggih. Oh iya. Mbah Kakung niku lak sing diajab kula to niki. Lah iya. Nah. Pancene tak tawani Mas Gareng Lala ora kersa, Mas Uncek ora kersa, Mas Gareng Semarang ora kersa, Mas Gareng Bejen ora kersa. Sing dikersake butuh banci. Sanjange ming kening nggo keri. Lah iya, ya Matur syukur. sembah nuwun. Nggih. Mas Komir, Iya. Mbah Katno, matur sembah nuwun. Mugi-mugi kula dongaaken tansah pinaringan dirga yuswa. Nggih. Rezeki gangsar berkah barokah. Nggih. Mbah Sukat aweta ingkang momong putra wayah. Nggih. Lan Mas Komir usahanipun pinaringan lancar. Nggih Jaya. leres estu Mbak Apri nuwun sewu. Nek tamu-tamu undangan niku nek nyawang panjenengan ketok le seneng ngeten le. Nek balik nyawang kali sing jenenge Mimin ketok le muak ngeten le. Kok muak pripun lho wong ya piyaine cantik. Lah banci tuwa. Ingkang minulya. Aduh. Ingkang kinurmatan. Ingkang pantes tinulat sinudarsana kitantut Sutanto. Piye ning apa? Nduk Utsa dialem, nduk Tata dialem, menungso Apri jenengan alem. Nek kula dibagekke kowe ora menika ora ya nek wayahe. Lengnake sesuk bar subuh nek mboten wayahe. Lho, ya saiki ning ya kosek ngono lho. Mergane piyayi kene iki seneng barang sing apik, barang sing endah, barang sing ayu. Lah nek nyawang sampean iki apa ora kaya dene Leletek donya ngoten. ora ngono, wingi iki ya. Monggo dibagekke ngang sekeca. Lho iya, ya sugeng dalu Mbak Mimin. Dalu. Ora usah nesu. Wong nek nesu ki mau bakal budrek, nek budrek ki mau darah tinggi ki terus geblak malah stroke malah mati. Mengko nek kakak nesu malih lanang lho kowe engko. Tak kepruk lho. Lah, Apa iya. aku sinden tiba kemil ya, Ces? Lah, Piye iso. to? Pas aku ngadeg iki medal bakso menika ra nggih kula. Lah, iya. Lho kan ya dijumbuhke. Wayahe sinden gawa bakso metu bakso. Mulane kuwi. Apa aku ki titisane Dewi Sri ngono lho, Kek. Iya. Anu Dewi ning Bogor. Dongake kanggo Mas Komir karo Mbah Sukat. Mas Komir, mugi-mugi usahanipun sansaya lancar krembaka saged murakapi kagem sedaya kemawon. Iya. Dicukupkan usahanya Bagya Mulya.
Kalau Mas berkah. Ayo salaman cek Jas, wong jenenge yo salaman kok. Sing ndi piyaine Mas? Nyuwun dipalilah nggih. Nggih, nggih. Mas Komer iki sing ndi ora coba nek Ayo pancen sing endi kowe iki ditimbali mosok ya ora ngerti karo sing nimbali. Pokoke ancer-ancere piyaine cilik kaya Setyaki ning Rambi Brengos. Iki Mas Komer. Mas, sungkem kula nggih Mas, timun kok jaga imbuh, penyan bagi miji bintang tamu menapa kemawon saged ning kasunyatan nering panjenengan penggalih panjenengan penyan direwangi napa sepertiga malam berdoa ketemune kula matur sembah nuwun Mas. Dadi pas salat sepertiga malam, Mas Komir ki ning dhuwure wis enek bayangan metu jenenge. Kuwi jeng Bintang mustajab kok. tamune sesuk metune Sukimin, Sukimin, Sukimin. Iya. Sing mustajab Sembah nuwun Mas Komir. Rumiyin. Matur sembah nuwun lho Mas. Alah mamedeni wong. Kesanipun Mak Cangik menika. Lah nggih mboten ngomongaken Mas Komer menika Simbah. para her-her menika nggih parangan rawuh kadosta panjenengane Bapak Camat Pak Toto. Pak Camat lajeng Pak Mulyadi menika anggota DPRD Jis. saking Provinsi Jawa Tengah saking PDI Perjuangan nggih rawuh. Sembah sungkem kula Pak. Nggih Pak Zakaria nggih parangan rawuh menika nggih anggota DPRD saking Kabupaten Wonogiri. Luar biasa. Punggawa projo sedanten nglempak dados tunggal. Nggih. Nyarengi para tamu katemben dahar menika. Dipun selingi tetembangan rumiyin nggih, Mak. Menika panyuwunipun saking keluarga ageng Mas Komer lek jum ngersake nggih menika caping gunung dijenglengke. Caping gunung dijenglengke. Duit 150 iki kan menehke bintang tamune. Muga-muga baksone mboten mencelat mungkin nek kula jenggleng ya Pak. Ora wis to. Baksone sapa? Baksomu? Sing tidak. Iya. Dipun aturaken nggih Mak Cangik. Dipun aturaken. Ya jenenge wae panyuwun ya kudu diaturke nek iso. Wedine ora iso ya dijoli sing apik. Oke. Ingkang jumeneng wonten wingking timbanganipun saya mangke saged nyaket mriki mboten dados menapa Bapak Ibu. Iya, Lek. Jumeneng kak yo saya to. Ngomongane kaya prewangan ngono malah. Nek mung 10 menit munggah 15 menit mboten dados menapa makanya menawi ngantos tancep kayon rak nggih saya. Ragi mriki mawon kersanipun kecantikan kula saged terpampang nyata maksimal ngaten. Waduh, duh. Ya sakarepmu. Nek piye kene pengin takon jane kowe iki sampeyan ki mau asmane sapa to Mbak Mimin? Dedek. Heeh. Anjir. Dedek. Sinten? Jenenge komplit lho. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek petepangan gladi wano piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng sakmono kuwi Pak Mudin nek arep ngepyake piye? Ya gerdono. Dana. Artine apa Lek artine? Artine pring Mimin Saputri Ratu Angga inggih. Angga inggih kuwi demit sing nanggon banyu naming juga sisi positife kudu demite ternyata banyu menika panguripan. Oh, iya. Gunakanlah air dengan bijak. Ngelingon nek kemarau kangelan banyu lan ngono kae. Terus pringganing Tias. heeh. Mamahku lek nglareke nang ngisor gapuran pring. Mama kok ngarit ki po. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono Ki waria dodone ra ono. kok iki eneng, Mbak? Kosek kok kecepaan Mas Komir. Mas Komir piyaine anteng. Anteng kok nek ditawani sesuk ra ya ora iso nolak to ya. Pak ditawani gombal ki po. Lah iya. Yang apa? Sing jengleng sapa sik? Ya. Lek meno Oh iya. Ya Lek, yang apa? Neno. saben bengi nyawa Oh. Hati-hati. Sabar ya, Mas. Aku kudu mirsani panjenengan apa panjenengan? Ora sampeyan sing anu dhewe ndek dhewe. Dados kanca-kanca manut kula nggih. Iya. Midhangetke kanca-kanca manut kula nggih. Awas, awas.
Ndandu-ndandu. Oh, pas iki. Sing jedor sajake karo aku templek ya, Jas. Kok sira ketemu kok sampean wis dadi metik to, Mas? Sembrono lho kowe. Kok metik piye lho? Dhisik ki rada manis kok saiki. Rambutan kagungan gerah gendis to, Mas, mboten to? Sehat to? Oh, ganteng kok ngene kok tarani gigis ki. Oh, kok Nenong, ayo, apri meneh. Memajang hamong karo janur kuning. Asule. Yon juga, jengleng, awas. Meh. Kosek. Lah, Rumangsa ada kok Klaten tekan manyar. Kok malah kaya manuk ancel galeng. Utuk cerit. Utuk cerit. Wong ayu ning kene kok dibuli lho ya. Saiki sing nembang Mbak Mimin terus sing jengleng Apri. Oh, Jeng. Sampun wonten iki dipalilah saking panjenengan kula wonten, Jeng. Heeh, nyuwara sing apik lho, aja nganti tekan kene nganti kowe suaramu apik, telakmu ditatah karo Mas Kumir kowe tenan. Tata, Utsa, Anggita, nyonto bulik ya, Nduk. Aduh. Bulik. Bulik Sukimin. Mas, kowe nganggo anu madya ngono ki mau apa nganggo jaipong kaya bontot? Pri. Kula mboten ngagem cai Kebontot mawon. mawon. Oh nggih, ya. Mas. Ayo, sing apik lho. Gamelane digelar apike kok ngene. Kayak mencirit-mencirit lho. Mbak Sulis nyonto kula ya ora apa-apa, Mbak. Nggih santai mawon. Ndak ada salahnya toh Ora senior ono, itu sinau ora karo ono. junior ya ora ono. Iya. Hmm. Kayak Mbah Sukar sing arep nimbali iki wis suwe lho, Le. Kandhani kok. Apa meneh Mas Komir? Rasa tok critake Pak Katut Mas ngandarke. Mbah Kakung ki Mbak Pawo karo Pas Komir iki aku le diner. Oh lah iya. Mula aja ngisi. Kambang. Kok nganggo hau? Barang ki. Mas mbok kula kan kerep dolan mriki men lambe kula kan larasan gamelan penyanyi sopleng ngoten lho. Sing kleru ki telake kok. Dadi udu larasane gamelan Ya udu. Telakmu nyengkal. Kambang wae Tok. Suara mah kaya ambulan. Allah bisa karena iya. kalah biasa. Aja mau mengkritik. Guna. Lho nek sing enom iki jenglengane nganggo jaipong. Lho beda nek wis suwek lho. Kok suwek gitu. Tuwek. Sok erotis. Kok sok erotis piye ta? Alah Lek Pur mbok ceraki senenge. Alah. Ya, Mas, aku ki seniwati lho, seniwati. Udu begenggek kok arep dijambak awake. Lek Pur wedi kok. Ngapa? Kok ndak kesampluk ngono. Pacitan, awas. Ayo nak. Kowe jek. Kowe ngopo? Suarane genah nek Apri apik kok nek kowe iki. Pacitan. Sar nyata. Halah jalan. Pancen Gusti Allah nek ngedum rezeki ora kurang dalan ya. Lek piye ta, Lek? Kowe luwes, suaramu apik. Heeh. Aku ora patek luwes ning dikeki rupa sing ayu. Alah telek kok. Iki ngono iki saling heeh to. Lah saiki Kaya tunggak jati Oh, ngono kok. Mimin kan suarane rada kurang ning tertutup karo pasuryane. Oh, Afrika luwes suarane apik ning wonge cerobo. Lah donya ki ngono kuwi. Kowe ki Dadi ayu. selalu ada kekurangan dan kelebihan. Nek nggon petengan, lho nek nggon ngisor lampu jenggotmu. Afrika kok mateni karakter.
Sungkem kula Bapak polisi kali Bapak iya. tentara. Nggih. Rumangsa adem ayem. Zaman dhisik ono awas ono Pak polisi, oh, awas Pak tentara. Kuwi nyon sewu pendidikan yang enggak bagus. Apa Pak polisi Pak tentara ki medeni? Lah, Wong piye? beliau itu pengayom. Heeh. Jadi kita mengedukasi masyarakat. Beliau itu nentremke suasana, Oh, toh, heeh. memberikan hal-hal yang positif, mengedukasi kok. Aduh, awas lho ono Pak polisi. Lah Pak polisi ki bedile ki dienggo sing manfaat. Oh. Senjatane Pak polisi ki loro. Pak Saloro. Anu bedil dinas karo bedil pribadi. Nek bedil dinas. Bedil dinas kuwi nggone nembakke wong sing jahat iso mengurangi jumlah penduduk. Nek bedil Bedil pribadi. pribadi ditembakke iso nyambah jumlah penduduk lah. Lah karek sing ditembak. Nek sing ditembak kowe mah tempuk peluru do peluru. Lah iya. Nenong. Ayah, Mbak Apri genti ning apa kuwi nganggo bontot. Tuk tak dudu ya. Kuwi meneng lho Pri. Nggih. Ben sing polah ben Sukimin. Nah. Panas. Udan. Awas. Lah. Mumbul kali dhewe iki. Tak darku gur action. Wong kulinane neleser kok arep kon jaipong kok ya. Apa kan laser ki ya elek. Ya ora ya Artis kan yang panggung. Artis kan profesi di panggung. Saat turun ke masyarakat, oh jadi ibu rumah tangga, jadilah ibu rumah tangga yang baik. Jadilah warga yang baik. Waya rondo ya rondo, waya tahlilan ya tahlilan, waya yasinan ya yasinan, waya layat ya layat. Ojo jumawa, ojo sombong. Lah apa? Dipeh artis sok cantik. Apa nek matian duduk jogangan dhewe. Lah kowe kok wong wedok kok melu rondo barang elek. Nang omah ki ya kesetan angger Senin malam Selasa ki Bapak Sukimin rondo. Ning ya ora apa-apa. Seneng lho kowe. Heeh. Kena dirombong kanca-kanca. Aku suka. Iya. Ya men balance, men seimbang. Iya. Pariane. Tarian. Nah, nenone nino iki arep ngedang pasukat apa Pak Komir apa sak karepmu? Sapa sik, Lek? Ya. Sik. Melaku rikat, Mlaku rikat, golek klenteng, golek klenteng. Mbah Sukat kok tambah ganteng. Mbah Sukat. Aya, kowe genti Pri. Ayo, Kula, No, anu min. Nah. kok ki? aku tersesat Heeh. Aku tersesat. diperkosa yoga. Lah jadi wong ayu tersesat kudu kan ditolong. Tapi kan wong yoga-yoga nek nulung kan mesti duwe harapan. Heeh, pengen ngrasake. Pengen ngrasake kenikmatan duniawi. Dekne ora tulus. Mangsaku kok kaya enak-enak ong. Aku tersesat diperkosa yoga. Mugi Mbah Sukat tampanjang yoswa. Amin. Amin. Sebaik-baik manusia adalah yang berumur panjang ning manfaat. Dan seburuk-buruk manusia diparingi yuswa panjang ning ora manfaat. Isenono uripmu dengan kebaikan, ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Aku ya kok kandhani tutur ya no. Saploke bar ke Pondok Pati di briefing ro kiyaine kok meletik mendalit. Ya lah Pondok Pati pri kok. Apri iki Ya. bosok. Neno nenong. Panas sedang ngaleng. Sepi guna. Iya, iya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, dan aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru
padha ngungak kahanan cocok. Lah ya ki ngiringi wong tuwa nggo joget dhewe lho, susune daya ngalor wis. 50 tahun lho kok kon ngentrok kaya ngono. Lah iya. Bapak sing agem tesmak iki mah nyuting aku karo kowe pas goyang. Heeh. Wah, nek luwes apri, tapi apri gur enak disawang. Nek mimin kae jane biasane kok nyenengke ya. Waduh. Cedak mimin kae kok berasa teduh ya. Waduh. Adem ya. Nek apri kae gur sekilas, oh apri ayu wis titik. Nek kowe iki pas Nek goyang, mimin ki ana kemudahan, kebaikan. pas goyang ngono rasane anu ngono ya kaya gembetot ngono ya, Lek. Lah iya. Ayo nak. Nenong Nadyan wadon sarata imamane inumane banyu ya mangga diaturke mangga dek jaman perjuangan jarak kelingan anak tak openi neng saiki ana ya Jarene wis mahana katurutan sing biyen nate janji ning saiki apa lali sampe neng gunung tak sedangi sekja sokor bisa nyamam gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha jarene wis manang katurutan sing dijajah biyen ate janji saiki apa lali Jos. Pamrute Mbah. Mbah Katno, Mbah Sukat Mbah Sukat. Hmm. Ayo, Lek. Entekke ya, Nak. Iya, Lek.
Lek iki. Nek iki kok aku nek mulih disangoni Mas Komer tetep tak tampa. Lah ngapa? Apa? Soalnya sedadine aku nek nyambut gawe rung metu kringete arep napa bayarane kok ora tekan rasaku. Ning gandengke aku wis gobyos tetep mengko kula tampa Mas. Nah iya. Saya paribasan mangan gaji buta nggih to. Direwangi bapak macul kotos-kotos ning sawah, direwangi simbok ning pasar, ngeduk ana pedhen adus keringet golek sandang pangan aku ya ngono. Nek gur menye-menye sok cantik nggo apa? Kringeten. Ya pamane kuwi engko diwenehi rancakan kendang ya gelem. Purun. Kancane lho. Ya jorke kambil rak ya payu to. Malah kambil. Ayo. Hasokor bisa nyawang. Oh. Kapero. Gane padha lara lapa. Sampun lumadi menika Mbak Limbuk Macan. Luar biasa. Iki karo ngetes gamelan kok gamelan iki gowayangan lagi pisan iki. Oh Mbak Apri. ngates. Mulane mengko sing ngempul kuwi mau nuwun sewu sing kira-kira piye sing rada ora kepenak kondo wae saknene. Tak matur karo Mas Komer. Oh iya. Sing mboten penak sing nuthuk niku, Pak. Heeh. Sing nuthuk dinutuki wong ae. Berarti dhewe wis keluarga jos karo Pak Komer suatu saat dolan wilayah Manyaran apa mau mampir kene ngono nggih pun mboten ampun pangling nggih Mas. 24 jam menerima tamu, Mbak. Matur sembah nuwun. Nuwun sewu Mas Komer iku ora tau sare, mesti lenggah ning ngarepan ki mesti kok. Aku nek rene iki ya jam 1, jam 2 ngono barang sing lumrah. Nggih. Mergo wis kekancan seduluran selawase. Pun bateh. Oh iya. Berarti jeng gandeng kula niku ya suwe ditinggal bojo kula apa mau mriki kewengen bareng apa panjenengan badhe kilap nggih bareng Mas wong jeneng. Ora apa-apa. Mbak Yu ora bakal cemburu nek karo kowe wong padha lanange kowe. Niki ngeten Mak Cange. Pripun Kula kok pengen tepang kalian dan kalian Mbah Sukat niku. Mbah Sukat? Nggih, Mbah Sukat wonten pundi Mas Komir? Teng wingking. Mbah, Nek Mbak kersa. Pinarak wonten ngajeng mriki to, Mbah. Lah iya. Kersanipun ra dicaket kalian putune. Mbah Kakung kok sing dipilih Dedek Mimin ki alesane apa? Nek wong ayu Manyaran turah-turah wong ayu. Wong pinter Kyai Manyaran turah-turah wong pinter kok sing dipiji kula menika ya mesti enten alasan to. Monggo Mbah Sukat. Oh, kersa Mas. Lah iya. Ah. Mangga-mangga Mbah Sukat. Pinarak iki. Oh, dijemput. Pangapunten, Mak Cange. Heeh. Mbah Sukat nyuwun dipun jemput. Jemputen wis ta. Walah. Mbah Sukat ki piyayine ijen kok wis. Dong katese galegane weteng kok iya. Lah iya. Sumangga Mbah Sukat. Penontonne nganti-anti. Kakung Mbah Sukat, Mbah Sukat, Mbah Sukat, Mbah Sukat. Pinarak mriki. Loh. Mbah Sukat kecekel karo banci. pendiageman pendiageman Mbak kok iya. Ngaten kok iya. Wah, tenan piyai sehate ra umum. Nggih. Ya aku angger suwan rene iki mesti wah tenan kok Mbah Sukat ki senenge serawung karo seniman ya luar biasa. Yes. Kalian kula peteki nggih Mbah Kakung lho. Nek Kyai sepuh ki sing penting digawe esem guyu. Anak putu do rukun ngoten pun menika sampun basan hadiah kagem tiyang sepuh nggih Mbah Kakung. Nggih. Caket kalih kula ayu mboten, Mbak. Gila. Seneng kula. Kula ayu mboten, jujur kula ayu mboten. Ayu banget. Oh, Mbah, gandeng panjenengan sampun
nimbali ingkang request kula kalih Mbak Mimin niku panjenengan. Menika panjenengan pikantuk bebingah saking kula kalih Mbak Mimin. Ampun dipun Kerto Aji. Bondo donya menika mboten bakal dilupakan seumur hidup. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Nah. Pun, dereng nate diambung banci to, Mbah? Lho, diambung kan werna loro. Niatmu nafsu apa niatmu seduluran? Nek niatmu nafsu ya dicatet karo malaikat Allah, nek dinyatke seduluran kuwi kebeci. Pripun Mas Komir? Gobroke dosa. Mas Komir nggih pengen. Pengen. Oh ya Allah ya Allah. Boten wong ayune kaya ngene nek ra pengen ya sengara kok ya Allah. Wong resike pengen apa meneh wong celutak ya ora wong pengen lah wong lah. Wah, para pipine Mas Komir malah tatu no kena jenggotmu. Anu diaturi nyuwun pirsa karo Mbah Kakung. Mbah Kakung ngersake lagu apa sing diremeni engko ade bakal disawer karo Mas Komir ning pirsa Mbah Kakung. Mbah Sukat. Nyadong duka badhe ngersakaken lagon menapa? Kula niku mboten ngerti lagu. Berarti ora disawer berarti. Nyawang kula pun mongkok nggih, Mbak. Napa? Pun mongkok. Napa lagu? Perkoto bocah-bocah. Oh. Nggih. Wis pasrah bocah-bocah. Pasrah bocah-bocah. Kula paringi lagu ingkang nembe ngetren kula caosi nggih. Sing lagune PP apa ngoten. Karepane piye sepuh ki mau ya minimal ki maca sragenan kaya to gubung asmara. Sragenan kersa, Mbah? Ya, purun. Iya. Panjenengan ya so pinten, Mbah? Ya, 7 7 wayah wonten pinten, putra wonten pinten? Putra wonten sekawan, buyut wonten setunggal, putu wonten gangsal. Alhamdulillah. Sehat-sehat nggih, Mbah. Nek padha-padha piyai sepuh iso gathuk ngono ya. Gathuk. Nek wong tuwa gur garek nyelehke losok ora butuh validasi, ora butuh pengakuan nggih, Mbah. Nggih. Mbah, matur sembah nuwun donga pangestunipun. Mugi-mugi sehat nggih. Nggih, Mbah. Ayo diderekke kok Diderekke, kaya mau dijemput kok yo. Napa nyuwun digendong, Mbah? Gendong banci niku benten anu lenggah mriki mawon to, Mbah? Wonten kajeng mriki. Oh, kalih putu-putu ten wingking. Kalih wayah-wayah kabeh ya sowan rene kaya nglumpuk iki wingkinge ngen wayangan niku nggih adike Mas Komir dadi kabeh nglumpuk sedulur rukun kabeh ora ning sing congkrah. Iki tenagane utawa sing garap ukir-ukiran iki mau ya klebu sak sedulur kabeh klebu simbah kakung barang kuwi. Lho, dadi membuka lapangan kerja, dinggo keluarga. Lho, ya iki ora ono sing nganggur kok, Nduk. Piyai panyaran Piyai. Aku nek iki mengko sasampunipun jenengan ngaturke lagune saking Mbah Sukat, mengko beliaunya Pak Mulyadi, Pak anggota DPRD Jawa Tengah Kapurih Pinarak minggah. Napa sak menika mawon to, Pak? Oh ya ora apa-apa. Mboten ngira-ngira hormat Bapak DPR Pak Mulyadi. Menggah. Kasuwun minggah wonten pepanggungan, Pak. Menggah. Kersanipun gadah pengalaman jejer kali banci, Pak. Ya. Mangga Pak Mulyadi. Pinarak iki kula antosi. Pak Mulyadi tindak mriki. Sesarengan mimin Afrika Pak Mulyadi. Mangga Pak Mul. Pun Pak, monggo Pak. Malah aman kok Pak nek kalih banci niku nggih. Dijemput nyuwune. Monggo Bapak. Oh iya. Nek ora kersa ya ora apa-apa. Kersa. Nembe. Oh, mboten riyen. Oh, mboten riyen ya. Oh nyawek. Oh nyawer mawon nggih. Waduh. Monggo Mas, Pak Mulyadi kaliyan panjenenganipun sedulur kula, sederek kula Kang Mas Zakaria. Waduh. Iya nyawer bae yo, monggo nyawer ya. Mboten anu riyen bercakap-cakap matur Mas Zakaria niku di anggota DPRD Wonogiri niki, Mas. Kula dongaaken. Alhamdulillah matur nuwun sangat. Nyanyi Mas, punya disuwun nyanyi kali Pak Mulyadi. Mriki lho Mas. Nggih. Iya. Mriki wonten musikipun. Musikipun dangdut nggih bareng, langgam nggih bareng. Monggo. Mas Zakaria matur sembah nuwun sampun maringi bebingah. Nggih niku sing Pak Mul. Pripun? Pak Mul kapulih makili kula. Oh Mergo ngoten. nembe sibuk Pak Mul, nembe repot.
Nggih. Nembe repot. Oh, Mas ngata. Zakaria badhe Dawo. nyanyi lagu menapa? Ngesake napa? Medho lah. Sagenan apa dangdut nggih kepareng kok. Nggih. Dangdutan mawon ngoten. Oh nggih. Napa lagune? Cinta MTG. Sabun Mandi. Oh, Cinta Sabun Mandi. Wah, iki garapan cara lawas iki. Awas. Nggih, tak ambilin Ya. HP dulu nggih. Mengko gubuk asmarane bar iki, mengko kersane diaturke karo panjenengane waranggono-waranggono liyane. Nggih, Oh iya. keluarga saking Palembang ugi Banjarmasin. Nggih. Samarinda ngersakaken lagon Setya Tuhu. Oh nggih, nggih. Nggih, mengke dipun aturaken. Ya, mangga, ya. Ya Mas. Cinta sabun mandi. Tapi cinta bukan nyari, tak akan pernah berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Oke, terima kasih Mas Zakaria. Mas Zakaria. Luar biasa. Nggih, matur nuwun sangat. Sembah nuwun Mas Nggih. Zakaria. Lah, nggih. Mas Zakaria gobios ki apa nyawang pasoryanku ya? Alah. Medeni. Wis to min. Apa kula terlalu pede nggih Pak Kantut? Kowe ki ora pede, Lek. Edanmu ra mari-mari. Aku ya pancen wong ayu ki ya cobaan lho, Bri. Alah kok senengan. Lah nggih, ya Nduk Sulis ngadeka kan jajari piyai loro kae. Alah. Ayo. Nah. Tip in manyaran ndak Sulistyari. Ah, produk lokal manyaran. Sepatipun Mak Cange. Heeh, sepatipun. Nah, pelok man Pak De sepati Pak De nek sampean Rindro bingung lho kula atur. Neno. Iya. Waktu kita tamasya Berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. iki mau apa pelok barang apa? Lah Iki Mbak Sulis apa ya sebangsane awake dhewe apa beda kaum ya, Jes? iya beda nek kuwi wedok Oh, wedok. Oh, tenan to. Asli aku, Mbah. Oh, alah. Mbah Imin aku. Nek asli ki ya apa jenenge lekuk-lekuk tubuhnya ya berbeda nggih. Nek kula kok kaya pralon tok becek. Tur aku ora ndek kala menjing, sampean kan ndek kala Oh, lah, menjing. Kuwi kudu kala menjing, Mbak. Apa? Teleh. Iki mah Budi Ervina Sutani mau nyampe Mbak Apri ki apa mbobot mboten mbobot dosane nglumpuk ten wetengan. Soale barang-barang duhake barang dipangan kok barang-barang haram dipangan. Iki ki bobot telung sasi tak presake ndek bubedan anake lanang kok. Ya syukur. Sampeyan anake lanang, lah sampean iki apa, Mbah? Iki anak bajang kok, Mbak. Bajang. Dawuh Pak Tantut. Ayo. Panyuwunan saking Mbah Kakung sukat diaturke gubuk asmara digarap cara sragen. Sragen. Bayang ngoben disawer karo panjenengane putrane Mbah Sukat ya kuwi Pak De Komir. Mau wis siap nyawer kok ya. Bayang mangga diaturke ya ngapa? Mangga diaturke ya. Ya le, sragenan nih ya. Jerang. Ya, spesial ugi kagem ibu-ibu yang di luar. Ya. Ya, jajan. Ya. MTK Mas Khalil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja. My little balung ketan. MTK Mas Khalil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah
karo Dik. Jenenge Sinden Usruk. Lah iya. Lah usruk piye? Lah kowe selawe tahun, Mbak Sulis 35 aku 50 mbok goyangke nek kowe sendiri ndak masalah. Kita bertiga lho, trio lho. Kok kowe tok pengen menjilo dhewe. Lah salah satu timbak. Aku kan koyo pitik memeti ngene ya ora tekan lho ya. Parisas ya metu kabeh. Menungso diwajibke budidaya nek ra iso ki ya berusaha. Lah nek encok. Ora lek ngono. Awake dhewe kan sinden anu berwibawa ngono lho. Aku ki jane ya iso, Mbak. Ning aku ora tekan rasane. Wong Jawa padat ketimuran unggah ungguh Subasita kudu dikedepankan. Lah nek ayu ra sopan lho. Oh Mimin Karapate ayune kok sopan ya. Mimin Karapate ayune kok nyenengke ya. Mimin Karapate ayune kok emesen guyu ya. Enak penonton siji banter nyelkit ning ati. Kuwi Pak sing ngarep Ngendika bermaksud piye? iki. Alah telek. Telek ngono. Oh, bapak iki ngersake aku ndurung tak langgati. Ngapunten Pak Jadwale kagem panjenengan dereng sik padat. Lanjut ya Mas. Nah, iya. Lanjut Mas. Aku tak karo Mas to ya Allah. Ora menghargai ku dandan bar ngisak kok diundang Mas. Jadi tanah sajrone. Datan luntur. Saya marati. Aku kowe dadi karwan. Arep ngetutne cah enom ki ora iso ki ora usah dipaksa. Apri iki goyang nang kene. Heeh. Bokonge isah tekan weru kono lho. Nah, Lah kowe ki iso ora kok ngeloke wong ki. Lah aku asli, lah kowe kan gur sepet nek asli ya piye lho. Asli. Asli apaan? Kayak ngebuki bantal. Nah iya. Jadatan sajroning ati. Jatan luntur sayang hati. Aku kowe Kapero. Matur nuwun Mbak Sulis, weh jantenan gamelane digebok ya ora bakal Lah nggih to. menton. Sing ngakon rene sapa kowe? Pun rampung. Oh, talak nek Apri kuwi ra ono. Sancia dalu sancia. Ana nuwun sewu nika Pak D, Pak D Komir nika ngersake napa nika? Pak Komir. Nggih nek Pak, nggih derek panjenengan Pak nek ten Klaten kok 300, Pak. Murah men Lek. Nek ten iki nggih. Lho diparingi luwe kok. Nggih, di Oh, sesi Demak. Matur sembah nuwun. Iya.
Oh, sesideman dipun bawani. Diitung nduk eranya keterbukaan transparansi. Oke, bose Bekunang ada Pak Sanjoyo. Oh, nggih. Pak De Sanjoyo nggih rawuh, Pak De. Bose Bekunang liyahipun ingkang. Oh, nggih. Wes kene wae. Nggih. Engko Mas Komir demunge sing Bekunang saron siji, Sambi saron siji, nggo ngedeke campur sarine dhewe. Lah iya. Diparingi setunggal yuta kali Mas Nggih. Komir. Alhamdulillah. Sembah nuwun nggih Mas. Gandeng setunggal yuta sedaya waranggana jumeneng. Iya. Termasuk Bunda. Termasuk nek Bunda aja. Bunda ki sinten berwibawa. Wah, Iki ngurusi wong manak. Rene nok nganggo mik gantian karo. Ayo kabeh jumeneng ya Mbak mangga. Sulis, Nduk Nduk Tata, Anggita, Nduk Utsa, Nduk Tata Tata. kalau Mbak Sulistyorini. Iya. Mana di mana? Anak kambing saya, anak kambing saya, ada di Banjar Baru. Mana di mana jantung hati saya, Jantung hati saya ada di pohon baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, ada di kampung baru. Caca Marica, Caca Marica, Aja Marica ada di pohon baru. Oke, terima kasih. Ya, Anggita, Tata, jajan Mbah Kakung. sak putu-putuku kabeh. Lah, Kene iya. Utsa, Mbak Rini di tengah. Nah, wis. Nah, Lho, nyawang Anggita nek jajan Mbah Imin, kaya ngeterke suntik mbahne ya. Apa ra iku kisut-kisut banget to, Pri? aja sia-sia iki le. Wong jenenge. Aku lara ya tok tangisi kok bareng sehat kok sia-sia. Malah nyengkake kuwi. Lah iya. Mengka diwiwiti saka panjenengane gendhek sapa Tata? Iya. Tata, ayo nah. Ya mangga Sesideman. Bawani karya panjenengane Ki Haji Sukuron Suwanda. Kintun kagem Mas Min panjenenganipun Pak De Sanjaya. Wah, jantenen suwi ra ketemu kok, Nduk. Lah iya. Kaya ngapa? Mas Trek rene ya, Mas. Ya. Meno ninu. Ya. Wiwitane anderek sang pekek. Duh, suarane lak iki ya sing putune Mbah Tekno Slamet kuwi mah ya kuwi, Mbak. Lah iya. Suarane sae bocah ya cantik dasarnya kenyosisan. Iya, Mbah. Delok kulitanmu nduk karo kulitan. Lho, rak ya meh padha lho. Ya beda ya. Rak ya Bedane piye, Kak? bedane apa padha wedoke padha lencer kuning nemu Pada giring. wedoke apa? Kale wong kulino Daud karo raga. Beda. Beda ya. Priya bagus kang olah budaya. Geser gendi. Ya. Sinten? Nduk Anggita? Anggita. Lho, sinden ki jeneng apik-apik niki lho, Lek. Anggita, Desanta, Sulistyorini, Utsa, Princess Aprilia. Sinden kok jenenge Sukimin. Ya paringi Gusti Allah paringi anu mantar bapak mbokku. Ya. Sukimin. Ayo, Nduk. Ayo. Sawan marang kutha gedhe. Utsa. Bandara terus kayung-yung. Mbak Sulis, ya. Sendang kuning kang saking wukir. Bapak Ibu mulai badhe pirsa menika nggih
putra siswa didikan kula sedaya. Dados nggih menawi swantripun sae nggih menika didikan kula sedaya menika siswa-siswa kula sedaya. Mbah Imin, Nggih. sampean gak pekewo to. Aku bengi iki ditunggoni bapakku lho. Lah nyatane bapakmu rak lumantar laire sliramu. Ning lek kula wentah bapak kan kagunan kabisan swara kan aku. Pak Tatut rak garek nemu. Iya wis. Sing latih kan ya aku. Kowe engko nek lambe nak tapuk serandal malah. Kuwi lek bola-bali nek diarani bandeng ya kuwi. Apa kuwi? Banci gendeng ya. Apri. Kula Suara. suara kurang pramana ning wasesa ngungro Matur nuwun Kang Mas Amin Nugroho saking Sambi terkantun Pak D Mudin Soko Karangdawa ingkang nderek streaming. Menika Mas Danang Sanggrahan. Menika rombongan tansah pinaringan karahayon nyuwun lagunipun liwat angin wengi lagu menika kagem DS Dewi Store ingkang buka lapak teng lokasi pementasan mugi laris amin nggih. Nah, ayo cek pancen guru tenan, guru sinden tenan kaya ngapa? Ayo Mbak Sukimin. Menawi kala wau rencana ngremehke kula sakmenika kula Iya ketok. aja nyangkem gek wis ngono ya. Ngungrum marang bendara. Rene. Diah. Lah piye? Diah. Waduh. ngapa nek ngono kuwi Diah iki kak vokal konsonane kudu jelas. Iya. Diah Sulestya pijer mincangake alis. nanti lek Ngarit. Terus tresno sasideman. Monggo dibagi dhewe. Ya. iya ya Lowe becik patenan timbang perpisahan Prejaga Sulistya wangi samudana marang kula walemu jarawalan putra liwat kincanging alismu kumasakan landan rasaning hatiku Mongko kowe bocah gunung Sadyan bocah gunung Kadoban ringkung Jiwa raja buka gerang Kehormatan mamprong Rubuh ngarepin urip ana kutha gedhe
Pak Dekombir iki pancen sesideman